Skor Gadang Indonesia.
aku nduk bocah setinik-tinik nah. Iya yang iya. Sadurunge matur kang akeh ora ana tembung kang luwih becik kang sarta tembung kang utama. Kejaba mengucap syukur ngarsaning Gusti kang akarya jagat. Gusti kang Maha Welas, Maha Asih uga Maha Murah. Ngono ya yo. Isuwan ana ing dusun Ngambakan ing desa ana ing desa Bangunreja, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Ponorogo. Ngono ya ya. Mung bobote nderek dawuh karo panjenenganing kang winantu pakurmatan Bapak Kades, Bapak Lurah, Mbah Edi, uga panjenengane segenap panitia mligine Bapak Dongko Carik, Pak Didi, uga dulur lanang Mas Wawan. Mula bisa sowan ana Ngambakan Bangunreja kene no. Iya. Sak gaduk-gaduk lan sak bisa-bisa ya ya. Ning rumangsa bombong seneng kok lho. Mula sadurunge matur leukeh ngaturke pambagyarja mligine Bapak Kades sak perangkate uga lembaga terkait uga RT RW kang nyengkuyung lumadining bersih desa utawa bersih dusun, uga panjenengane kanca Kades sak Kecamatan Sukorejo ing wayah bengi iki kang kepareng rawuh. Iya. Mula ora lali Muspika Kecamatan Sukorejo saka panjenengane Bapak Camat sak jajarane kang wis paring dawuh pira-pira kahanan bersih desa kang lumadi ana Ngambakan Bangunreja kene no. Iya. Mula aku mau ki yo kaget dawuh pengendikane Bapak Camat kok ngerti li bapakku ki Mendes kok yo ngerti. Iya. Wong arep dikaya ngapa pancen kabeh ki turun ora beda kaya dene nasab. Yai nurunke yai, dalang nurunke dalang, yoga nurunke gento. Iya. Kaya ngono. Uga ngaturke pambagyarja mligine Bapak Kapolsek saanggotane uga Bapak Ndang Ramil saanggotane uga Kamtib Babin Masih Babin Syah kang kepareng nderek nglancarake lumadine bersih dusun utawa bersih desa ing Bangunreja kene no. Iya. Muga sing dadi niate warga masyarakat kang ditata karo panitia tur dipayungi Bapak Kades muga-muga terwujud ya dijabah dening Allah taala. Mula lumantar nggone tirakatan melak mungkon ning bengi iki aku percaya kok nduk apa sing dadi niat perune warga masyarakat Ngambakan Bangunreja yakti bakal dikabulake dening Allah taala. Amin Allahumma amin. Kepara sing pisan iki keparang sowan ana ing tlatah Ponorogo Ngambakan udakara besok tanggal 11 Juni didhawuhi nyangik limbuh ana ing napan nderek dawuh Mbah Teguh. Iya Mbah Teguh. Mula cara ciri-ciri utawa cengkok utawa versi siji-sijining limbuh iki beda no. Jane nek awale nggonku nyangik limbuk biyen iki ya tak awali saka basic utawa sing diarani klasik lho. Dadi aku biyen iki belajar ndalang ki awalku ya klasik. Pirang-pirang tahun aku mayang klasik sindene mung 4 tanpa musik. Lah kok saya suwe kok malah saya surem. Sureme piye? Saben taun ki calangan ora tambah ning saya susut. Mula njur tak balik grimbyang. Saiki sing penting hiburan. Mergo masyarakat biyen karo saiki beda le biyen pengamat seni ning wis saiki sekedar hiburan nadyan to dening pakeliran tetep ora ninggalke anter-antere pedalangan. Iya, kaya ngono. Mula digarap campur sari. Saya tahun-tahun milenial sing wis umur kaya ngene iki no. Angger sing dorawa kepareng nanggap kuwi nuwun sewu Mbah Mito. Mengki lek wayangan sing penting jeding dilu
wis pokoke los campur sari lho jane secara pribadi ya isin lho kok jenenge dalang kok dadi MC ning awake dhewe lak ya nuting jaman kelakone melu karo arus ning aja nganti ketut dayaning arus mula digarap limbukan ana jaranan kuwi ciri khas Tulungagung utawa moto Tulungagung njur digarap nangen beksan tayub kuwi ya ikon Tulungagung akeh sing nggambarke jare tayub iki diharamke tumraping agama ning mengko to dipek mengko dhisik mergo ing kono apa parah lho sing diaran seblak sampur ngiwa kuwi ngguwak barang sing ala seblak sampur nengen mujudake perembang yen to kuwi golek barang sing becik sing diharamke dudu budayane ning sing diharamke iki ngombene mula lek ngombe ku aja nemen-nemen Gus ya Gus lek pengen nyawamu sing nempel karo ragamu mayan ning Jombang nyusahke kancane bar limbuan teluk ke ambulan kok ora bablas iya kaya ngono lah sing angka 3 lho iki mau mawa tembang khas Madura ning tetep ora ninggalke sing diarani lagu napas agama kepara sindening dhewe iki ana sing dadi santrine solawatan ya kuwi mau Habib Syah kuwi mau ya anak sapa punjo kuwi kuwi ngabdi ning Habib Syah suwe mula cengkoke ya jebles iya lan menawi nduk sing dianawayangi mujudake tontonan tuntunan tatanan ya ya ditonton ben seger tatanane le nganggo seragam yo apik cocok karo tatanan Sekar Gadung mung penjaluk lek munggah panggung iki jenenge yoga mbojo kaya wong boyongan kaya arep komunikasi iya jenenge yoga macale tipis bagus-bagus sing ngamplok tas sing ngamplok irik sing ngamplok ondo mulai sesuk tas-tas didokok neng pendopo sing kena diato munggah mung notasi atau tas cilik ben ketok merbawani bagus-bagus nom-nom sik Joko padha ngampluki tas iya kaya ngono mulai saka kuwi nduk ayo ora usah perlu kakek sing ndabul ora perlu kakek le matur ana kene ndak malah nguyai segara sing penting seneng-seneng diaturke beliau-beliau kang kepareng lenggah ya tanpa kecuali iki mengko ya dibantu bintang tamu Dojo karo dulur wedok Mbak Lucy Brahman musuh bebuyutan ana panggung ya ning lek ning dalam musuh Mas Wawan ning panggung musuhku mana kaya apa nyuwun Mbak Suri diaturi jumeneng ngaturno sendon sesindenan ngadeka nduk ya sepote kaya apa diaturke Mbak Sulis kepareng jumeneng ya Sulis Eva Margareta mbuh sapa dawa tenang jenenge. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangge. Nggih, semangat. Nggih, semangat. Alhamdulillah sowan ing ambakan muga-muga ndadekke syukur ning panggale. Nggih. Ngaturke salam dhisik kepada beliau-beliau yang kepareng lenggah warga masyarakat ngambakan. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Harus dadi camat Rasido iki. Lane salame ya tenten. Niki nggih camat lho, Pak. Hah? Ya camat calon mutiara. Lan nggih wong sedaya bakal lah nggih ten mriku. Kowe mati dhisik tak keri dhewe ae. Mboten, ampun ngomong niku to Pak, kula ser-seran ngeten. Ora yo jenenge pati iki ora kena disilaki umur iki ora kena diundur kuncen ana gedhong ana lek panen pestine ya tetep kurang dalan nek mekaning pati. Dibudidaya diancam wong ngerti patene wong. Nek Gusti ki ngangkari jagat durung ngersake sik tetep diparingi slamet. Nggih. Wong mati ki aja wedi.
Lah ameh ndak wedine sedekah. Sedekah iku ora mung dhuwit, ora mung bondo donya. Duwemu apa? Nek pancen ikhlas duwitmu ki sedekahno ki mujudake wong ibadah. Oh ngoten. Lah nek kula duwene namung niki. Sak randuning badan. Sak randuning badan mriku. Kuwi enek sing nginak lho kuwi. Sedekahno ning aja sapa-sapa ning aku dhisik. Sedekah nggih badan paling mboten nggih pikiran. Lho tegese iki tenagane. Nggih. Sanembang ben mau bengi dingge ning gara-gara saiki dingge ning lingkungan Tami Tresna ning nganggo larase slindro patete dienggo nyomo. Nggih, Pak. Diaturke benjane Bapak Kades sak Kecamatan Sukorejo, Bapak Camat uga kepareng rawuh ana ing Ambakan Baorjo Sukorejo Ponorogo. Nggih, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kanthi sekeca Bapak. Pak Lurah, Pak Camat. Bawa nggih, Pak. Nah lah turu ya karepmu, bawa ya karepmu. Dereng jenengan drodhok kula nggih ajeng ngawiti nggih. Lah wong biasane rasane drodhok malah ngono sing cacek dhisik kok ya. Mboten anu, mboten kanten. Ya. Tali tresna jerane Kidung tresna Aku yo bingung apa iki ana kidul aku. Kinanti rasa Lis, iki tak hayati, tak amati. Pak iki anggere krungu kinanti sing mbok tembang iki kelingan jaman nom yen getun aku lek ngrungokke ngene. Lah napa kok betul? Getun biyen aku kok dadi wong lugu ngono lho. Dadi aku ngerti jajane Gusti Allah iki mung ibumu tok, aku ora pernah nakal sing werna-werna. Berarti jenengan nggih ngomong karo ibu niki. Wis mek karo ibumu nyarok kuwi dadi aku ora ngerti. Kalian liyane mboten ngerti. Blas bikang kono piye, tempe kono piye, apet kono piye aku ora mudeng blas. Saya tuh Pak. Tenang. Jajal ngomongipun Pak. Mbak Lucy kok jenengan marahi ngono to Mbak? Mbak Lucy niki pun gatel Pak. Ben dimpet sik. Nek kono ngempet lah ngebrolne kene kan seneng lek ngebrolne ngono. Asmara keketi nali. Jadi iki go menghibur beliau sebagai kepala desa sak Kecamatan Sukorejo, mengingat sebagai kepala desa tanggung jawabnya kuwi abot sangat luar biasa dengan adanya program-program terbaru iso mumetne kepala desa. Ya. Jenengan kok ngertos Pak? Jarene Mbah Dongkol iki aku momen karo Mbah Diji. Tali tresna jampi kapan gesi Sayang apa? Bablaske tembange alus
Tali tresno Mbak Sulis Eva dados tali tresno jroning rasa yo Lis dalam itu cukup alusan ae wong pae babaske lesung jumenglo. Kuwi digarap rong pumpuk iki biasane ndak kuwarakan wong iki lebih baik setengah kurang daripada berlebihan. nggih Pak Mergo setengah kurang saiki kurang sesuk iki sing dalu minggu sik enek jatahe. kulino nek gampang kurangan Pak Aku yang menkurang ayo engko. Terus iki kurang tanggapan pira-pira wajib disyukuri ning normale menungso iki kabeh apa-apa kurang bondo, akeh kurang lemah jembar, kurang duit miliatan, kurang mobil mewah apik-apik, kurang bojo siji ya kurang. Menungso normal ki kaya ngono mung gumantung ning imane dhewe ngono. Nggih. Tapi jenengan kok cukup satu to, Pak? Wis aku acungi jempol jenengan. Aribume aku mblenger aku. Boten melih, Pak. Ya, ndak rita. Nek ngono kuwi aja ning ngarep. Jenengan kok senengane anu to main belakang to, Pak? Lho, sesi deman e. Melaku ngetan dalimu Tresno tanam Jati kawe Ya, yang apa? Lesem, Jemenggrung, anak wedok Mita, ya, Mbak Imas, Ruki
biasa dari tali tresno dadi resung jumengklung bablas gedhok tur pungkasan dikira kira sekitar 5 menit untuk pemanasan ya. Wilujeng dalu Mbak Lucy Brahman. Wilujeng dalu Mas Minto Tirsono garwane linggo tanggane sedaya. Sapa Tirsono Seneni Sragen Kang Mas Subir Cilaka nggih. Kang Mas Minto Darsono. Nah, Haryo Twijo. Santoso. Bojone limo banci sedaya. Nek banci iki garapane Gembo Sakuraboyan. Nah niki sowan wonten tlatah panjenengan Mbak Lucy Brahman katuran jumeneng riyin. Lulu-lulu to iki. Lulu-lulu to. Wis ben. Gak kok. Aku sepatu. Sing aku iki klunuk-klunuk karo setengah krejingan ngono malah ade. Seneng lek aku kesinan. Iya. Jenengane suwi nyaku aku Tur awake dhewe iki wis kulino krejingan dadi lek pakro krejingan iki wis ora aneh meneh. Tapi gua mungkin lek munggah di spoti muni lho. Lho, ora usah disepoti kok cepot dhewe. Muni kok. Kangen karo sing ngundang. Iya. Spoti sak crite. Sopo sing ora pirsa? Kelakon tenan ya. Kelakon tenan. Siapa kuwi? Siapa? Cebek. Tak cemplunge buang. Aku iki piye kok teluk kungkung-kungkung. Yo sing apik to, Mas. Sing apik. Ayo ndak gage. Yo, sepati tak tumbang, dung. Tokane sampean tanggapan luar kota. Nggih. Mas, jenengane kliru. Kula niku Mas yo tiyang mriki Ponorogo sak jam jumblek nembe sepindah niki. Ngalem kok dilo Jombang nyuwangi duk Surabaya duk Madura duk teko ngendi-endi ten Ponorogo niku wilayah mriki
Gene Mbah Lurah mriki nggih pisani. Bangun Rejo sering wayangan ki sampean ndak ditimbali. Ora ening bintang tamu niku kula. Monggo jenengan termasuk home industry. Wah, aku tak wayang umur. Alhamdulillah niki lantaran Budewan, lantaran Mas Lurah, lantaran dulur lanang Mas Didik, lantaran Mas Yomi tuwa kula dalu niki saged sowan wonten mriki minangka pisumbangaken Budewan Bu Mujiati. Saking praksi niki kalih sinten niku? Sekalian dawa Bapak Eko nggih. Dadi niki wilayahe Bu Mujiatin. Dadi niki kagem jenengan sedaya. Kalau mben niku wayangan pun ping pindho. Nggih. Tak mirsani ini. Pokoke jenengan mriki Mas Eko, tak dudohi vitamin aku. Sing ben minta diresono niku kondang ayu sak Jawa Timur. Nggih, wingi tanggapan teng Jombang iki penonton do gendeng kalih sinden kula. Aja meneh kok penonton do sing mirsani. Dalan iki jane ya ngempet kudu gendeng ae. Tapi yo alhamdulillah mboten napa-napa. Sekali-kali ningali sing bening-bening ngeten iki nggih Pak nggih. Mengkira pikirane fresh. Nek nggih tombo lara belek. Vitamin ora apa-apa, ora disawang tok wong nyawang tok lan demok-demok bledros ora oleh. Ya matur sembah nuwun niki khususipun masyarakat wilayah Ngambakan lan sak sekitaripun khususipun masyarakat mriki sedaya sampun ngaturi nimbah Mas Minto Darsono mboten katalupen kula saged mriki ugi kalih dulur lanang Dwajo mengke mugi-mugi saged kinabulan apa ingkang disuwun bibar bersih desa menika saged ayem tentrem dipun tebihaken saking sedaya sengkala. Lalu sih iki jane sampean iki kon nembang ora lomba pidato. Ora pidato iki ngaturne Pambagyo Arjo. Dawa men. Lah nyapa ta aku senengane dawa. Mulai. Jenengan aku tak bahas. Nggih monggo sing dawa-dawa amprah niku Mbak Lucy. Karo aku seliraku karang niku nyapa lho. Getun. Jenengan wis setahun lho nyape aku. Rai rame-rame. Aja protes teng kula, protes teng ibuke cacah kula iki tugasku mung jejeg ngene iki. Aku terkadang tanggalan iki ora ngerti, mung diperintah, Pak engko ning kono, aku ora ngerti tugasku ki ning bali desa. Nyapa? Kenapa? Oh nggih, lek iki dados Pak Lurah. Lek dalu dados Pak Dalang, lek subuh dadi apa? Lek subuh dadi apa? Juru kelon. Aku lho Pak ampun kaget ngeten. Niki ngeten iki lagi ngeten. Tapi nggih. Sik. Lumantar kok biltune KKH diwajibke wong lanang ngeloni sing wedok ngeloni sing lanang. Guna libasulakum mbak antum libasulahun. Digambarke wong wedok iki kaya sekul sing diwadahi wakul. Dadi dipentong sak waya-waya ra kena ngenyang. Ya ngono masa di belakangnya ngono. Lho, saiki iki nek dijelaske ora genah kok mbanyo tersirat mbanyo mek semu kuwi ora diguyu ora diblakke jaman saiki iki. Aku ora seneng kok, gak seneng. Didik. Ora lho Pak iki gimana nek injing niku kuwi sakjane lurah niki lurah kodang niki. Nek bengi iki rodok saya niki. Tapi ya alhamdulillah niki dulur lanang kula wis kaya sahabat karep. Aku Sulaya dadi 86 punjul pira meh 87 ki lak gandeng awakmu. Ngerti 87? Mulane ya diapalke kitab aja mung Quran tok, erek-erek ya kudu hafal. Apa lho? Gendeng. Hah? Oh ngedan. Erek-erek wong 87 wong gendeng. Ya iya sadar wong gendeng. Jenengan kedah bersyukur lho. Men bengi bumi iki bumi to lho sing nyajikan ngeten iki terbumi to lho. Dadi niki wah sapa sing ora seneng karo sinden minto. Putih-putih mulus-mulus laksi-laksi suarane apik-apik. Ngono kuwi jenengan sing lirik wong wedok ayu ya kebacut. Nah ning dipameri tok dijejeri tok iman kuat Imron iki lho sing protes terus. Jare wis ra pengen apa-apa. Loh, malahmu perlu diperiksake lah ora perlu apa-apa. Bener. Aturan kira-kira Mas. Lha kasar. Tekan kene lek ngomongi kok mboten pinarak jane aku wis teko gang panjenengan ning krana mbok rasarana wong Lucy iki wis ora tawa-tawa blas-bablas ae aku ngono. Aku yo gak. Hah? Aku yo gak karo kuman. Lah, Kok kapan kedua tak critani setahun kepungkur iki badanku dalam minto ki rono Pak Minto kuwi kok busrine ra dijak to.
Lah mari ngono tak tinggal salin aku sik dasteran. Ki rono jam 5 esuk. Lah ki dasteran ora gaya apa. Sik, ora usah waduh, ora usah urup-urup. Angkrono mergo maca WA-mu. Lah Pak minta ndak mriki Mas Wawan iki tugase jingben rasule. Setengah 5 kowe ngono ora? Lah sampe ngono gak aku sik ning nguri kok aku adus. Mari ngono guru badan kok wedhus kuwi bungok-bungok kabeh. Lah kok seminggu wedhusku meteng. Aku bareng lahir anake sipak ya, sing metu sing lanang anake. Kok sikile ngene. Lah kok irunge persis dalang nito. Ono jare rapi apa? Puas kuwi. Puas. Jenenge Aditya Holoho. Ono jare Ora tak pikir. Lah omongane wong edan aku ora tak pikir. Lah aku edan yo jenengan gendeng. Wong aku ning kene melu jenengan. Dianggap aku gendeng, sampean edan. Lah salahe Mbah Lurah karo paneta wong gendeng tekake kene. Lek ngerti aku edan sampean gendeng kanca-kanca gendeng nyapa kok ditimbali rene. Lah iya, berarti Ya termasuk Mbah Lurah termasuk bijaksana. Arep Mbah Lurah gendeng iki ora dibuat. Wani wis lunas. Nggih, percaya kula nggih pun wong mesti sampe lemes niki nunggu rawe Pak Bupati mengke pokoke dewan-dewan rawuh sedaya Bapak Camat dari Dandrame Bapak Dandrame Kapolsek Sedaya rawuh pokoke niki nggih dirawi kanca-kanca lurah sekecamatan Sukorejo nggih bareng ini jare Mas Minto arep suwan mriki meleh Tanggal 11 Juli Mbak 11 Juli nang Napan lah ora tau blas aku SMS aku. Aduh lho Banyuwangi lho nek kowe apa lurah? Lurah iki lek nanggep kudune ya padha lurahe. Iya, Mbah Lurah. Matur nuwun pokoke niki bolo-bolo Ponorogo Mbah Lurah wis senajan niki kahanane niki wis masalah anggaran niki ngara-ngara. Sami sambat tapi piyai mriki sik iso nanggap wayang dalange kondang. Ya padha cetak-cekit deket mang. Kok semut? Orang-orang kok panggah gremet ae. Kadung sing pakan tok enggak. Panggah gremet ae lho. Ampun lho Bu Dewan sak ngenten iki lho niki lagi ngenten iki. Kok kaget kaya Ponorogo. Kon blor. Dol yo ben arep padha ribu musik doyan kok dadak. Iya doyan tenan kok ngono enek liyane. Wayange saiki laris leren-leren. Niki kaya apa kok? Enten apa? Enten apa? Karepmu. Nembang karepmu, arep ngomong sak karepmu kok melumah ben dadi tambule wong kene yo hak karepmu. Masane lumah-lumah. Nggih duit apa nyanyi dhewe apa kare jenengan? Duit lek duit iki kowe wani bayar pira? Wani. Lah iya, Bos. Iki gandengan wong gendeng iki. Iya, Bos. Iya, Bos. Kaya dalange waras-waras kok. Makane lek tidak dalang ki adus. Tidak dalang ki lho jenengan adus. Oh, lek kuwi jam 09.00 mau. Ya ta. Wong bae. Iya. Niki dawuh napa? Duit karo Mas Gembos. Tembange sing rada hot, ngelikke sing padha mendem. Ben sadar. Ayo. Wis bablas mengitan jam 12. Ilek ora tak musuhke Gembos wis polahmu renek sing nandingi. Bos, iki mumpung anak Kyai Megung ndang dintakne. Dawuh. Aku sakjane isin nang Ponorogo olah kenarno. Hah? Isin nak. Kula demen nang Ponorogo. Suwi ya sampe ayu-ayu kene. Ora sama masalah ayu nih. Apa? Bakul kopi bos. Tak ngomong lho. Kan kene wis sak cingkir piro? Sak cingkir piro? Sak cingkir umume 5.000. Kene 100.000 ngampun sak leceke. Mbak, Gori yang kocok. aku mah ngejane ya kecewa lho. Bos iki ngirim story iki dipanakne ning aku. Sapa bos kuwi aku ora kenal. Halah, ndang teko kene, wis sing penting kopi bangku. Upama ibu ndak nderek wis aku melok kowe bos. Sapa? Lambemu. Kancane dhewe niku. Beda Gembos karo aku iki beda. Lho, sak ledeng kuwi lho. Pak Minto ki semenet Nggih. ngatu krono lho. Menep ngarep mburi meblak-meblak yo. Wah, kok malah buka kadine
Aku ora gumun nek karo ngene ora patek gumun. Aku sing tak gumune lek ngantek dawuh Gusti Allah. Wah. Ya napa? Aku paling wedi. Sing tak wedeni siji wong tuwa wadon, loro bojo, ping telu Gusti Allah. Wis liyane aku ora wedi. Iya leres. Tak lo saiki usume anu. Dalang anu. Oh, nyapa? Usume nyapa? Ya, awake tumur. Jenengan dawa umure, liyane sorane jenengan wis enek dhewe. Terus besok aku ketemu 50 tahun ketemu sampean. Iki minta alasan kae jarene kowe wis bongkar. Tapi sing urip ta minta. Panjenengan nyauri piye? Kowe ngono. Aku mati keri dhewe sehat. Nek keri dhewe sehat sing mangkon sinten? Sing mangkon sapa tanggamu do mati. Arep budal dhewe ten kuburan jenengan. Oh, glundung. Oh. Glundung dhewe. Salahe disatu. Alah tidak ya. Ya nek ora nek bakal kopi sing kari. Jajan. Selesai kontrol sesuk ora aku. Kula jak jalan-jalan ning kono lho blok Sukorejo. Nyapa jak jalan-jalan iso mlaku dhewe jak jalan-jalan. Kula tuntun. Kok anggap aku dadi tuntun-tuntunan ngono ya. Yo, nembang kaya apa jam 12 diaturke dados yo. Hey, yo sekat kado pagi tingkat lausi. Ya, lausi. Hey. Oh. Hey. Jal, cakepane piye iki ya? Ayo. Jal, Jiroru. Bojomu tak silihe esuk-esuk tak balehke. Lek mulang ngono kuwi kapan? Aku gak ngomong aku nyauri ya. Bojomu Wis bola-bali. silihe lek ora penak tak balehke. Bola-bali tak kandhake wayang iki tontonan, tuntunan, tatanan. Dadi lek ngetokke cakepan utawa tembung iki sing apik mergo akeh bocah cilik-cilik sing nonton. Kok tembunge kaya niku ora apik. Ngono ki lek mek karo aku tok. Oh di sini tidak nyambut gawe, di sini tidak minder, di sini tidak nyambut. Berarti sing nyilih kuwi wong mendhu. Kenapa kok mendung? Wong nyilih bojo suwene ya mek kon. Bojo ya. Wis ora kaya kenal musuh iki terang ngene. Yo, baleni. Enggak bukan ini. Wong nyilih bojone wong suwene ya mek dinggurne dian ya. Karena segae ya napa sing bener? Hah? Segae pripun sing bener? Sak karepmu pokoke aja bojone tak siye. Apa kan? Lek perlu tak pek pisan. Iya. Yo, dadekke. Yo. Oh, Awan. kono bojo.
Wis ndang medun ning mburi iso. Cer kabeh ya ngono. Wis go kresek dhewe ya. Pun buta kresek dhewe. Alhamdulillah. Dene wis sedia payung sebelum hujan.